Tidak apa Pak Majar. Ki ndek Viara Dewi Kuan Im Keraton Gunung Kawi, guys. Lumayan lah wis gawe tulin-tulin. Mantap. Mantul. Gak rugi. Tanjakan standar lah. Standar atlet. Oke. Ya, pokoknya sing penting akeh kancane, guys. Lek dhewean wis aja sampai budal rene. Temenan wong loro aja sampai budal rene. Alamat di warung Menggok mulih wis. Nyekrek ditinggal ngalih. Hati ngoro iku. Oh iki kudu foto, guys. Oh iki video. Menitane ngono kok. Oh. Foto mbek macan Kemayoran, guys. Sereman tapi urip. Ki wis ya, guys, gaplek. Guys, Pesen-pesene gawe Mahfud. ya semoga dodolannya Busus tambah rame. Nah, amin. Bususnya tambah rame Ya. Kuenya. Iso mancal, diizinno mancal, diizinno nyekel HP. Nah, Cek ora kerja tok minggu-minggu wae dolen, Nah. kancane dolen. nah. Ngene lho, guys, dolen aja ngurek di bokong ae. Ini iki dolen, guys. Dadi seminggu iku Senin sampai Sabtu kerja. Happy ending. Minggu ya wis gawe ngene iki lho refreshing. Refreshing. Dolen-dolen nang tempat ibadah ngene iki. Cek gak kena stroke. Aja di omah ae. Alamat terus golek lali di omah. Dengan ketemu koncone nemu belum. Muka kalau kolam renang itu. Hai guys. Ini kolam renang ah? Iki, guys. Ke salat. Kayak wudu paling. Tuh salah meneh, guys. Kelambimu ketok meneh Pak Agus, guys. Lah, ojo ditono, guys. Wis ketok wis iku jelas iku. Nih. Salam-salam gawe Mahfud karo duet karo Heru. Heru wis kakean alasan tangga guru mati nyelawati. Nemen lek ono Her. Sing alasan nyinoman ngomong wae lek kepengin nyinoman sedina mangan di terop. Iso ae. Alasan tanggane dipatek-patekno nyelawat. Ngono iku lho ya apa uripmu Her. Oke guys, lanjut nanti salam satu pedal. Jongkel.